manfaatkan yang sebaik mungkin bersama Cakra Wala untuk Anda. Sambel kemangi, tak plung. Ayo, mainkan. Terkhusus Bunda. Thomas, kok rak pas to? Burung sih Dipas kok mesek to, Mas. Ayo. Rak pas ki rak penak lho. Ayo tak pas nih. Ya. Barok. Ngono lak penak sih, Mas. Kok dadak ngepasno barang iki. Ayo. Ono wedhuse. Mas Likul pengen. Mas Likul ngene, Mas. Kok nang ngisor ae, Mas. Ora. Awet dismene Bu sapa mau? Bu Enda. Mas Thomas. Ayo. Aja. Mas aku kok dilanjut. Ora. Jangan asal rasa dipasno wis mau wis pas. Jangan asal